Den. Video ya. Putri lo duren tak saat di mam putri. Lo lo putri mama apa pun. Pak yang kilo lo, sosor kilo lo. Mam duren. Macaw. Putri mam duren jah. Ini kisah berbeda. Jasa gak tiga waktu duren baik. Lo lo lo. Mau duren putuku. Duren ya kie, cepet kafe. Brambang iku cuk. Brambang cuk pangan iku. Lagi. Cuk iki loro. Lagi. Enak e ja. Lagi delek no. Eh putri. Manduren putri. Waluh, waluh disosor. Waluh, waluh cucuke dawane waluh. Kemana gentilang. Waluh, waluh cucuke. Waluh. Waluh cucuke waluh. Waluh. Duren putri. Lembut iki. Iya nek duren kan lembut Mbak Dagi. Jadi di didulangno ngono ya langsung dilek kayak gedang. Terus apokat bareng ya lembut apokat terus buah naga. Buah naga kan ono isine ketok-ketok ngono blender sik kuwi. Bu, masya Allah. Bu, dintek no wes. Bayi sarang gak diumani bayi sarang. Bayi sarang gak diumani bayi sarang dintek no putri kabul. Cepet kabul. Walah durane. Lah apa kipas iki dok, ora jajan iki. Eh, nanti cek. Mau ini kok dintek no iki piye iki? Walah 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 durane. Cucuke. Wuh. Wuh. Wuh cucuke jos sangat sar. Wuh. Wes.